Kula dewa madhep suraning Waradaya Maguroneh kono kang kinarya gawe gelare rasura wang aduh sinuwun ngaturaken keparon tiwas sinuwun Kakang Udawa Janjur Kakang Udawa lanyo lakumu kaya barongan diluyak marang tapsomu aduh ngaturaken keparon tiwas aduh yoga paduka pun kaca negara menika mboten mimpang ing payudan titik kalenggan menika sampun mangsaipun yoganipun yang pendhapa dulu piye eyangipun Pendhita Durna menika begawan Gendra Suropati la talah jagat wengestu para manik Brahmaja Dewa Brawa jagat lajeng karsa dipun sinuwun sedaya kula pasrangan kapan tak jangkai ora minggat idya jakal juwing keparat suwira Kakang Udawa waduh ayo nyododot didodot sira leno berkali pati ora bakal tameng gigir tak tamengi dodo persasat negara Barati wadon kabeh ora wani maju kowe lan dalam jagat seraja mereka pendel merek ora patuti Gendra Suropati Dewa Prabu Gendra Prabu Baladewa mengaju saja ora minggat tak tendang tak idak tak juing keparat kae waduh ayo sabar ayo sabar waduh mati ayo ayo Surok Broto kaya meresatat pantel kodayo ora minggat tak idak tak idang tak idang tak juing keparat minggat bae woi minggat tanding karo Prabu Baladewa kowe satya ing Matura Prabu Balarama Baladewa aku yen krungu lekno gabung lek mripat lakon ketiban kang juing minggat idai kapedyakan lapate aduh kowe padha ora kena gawe ping wah aduh kula kira-kira ayo menungso ora tata ora patut dadi